dumadi goro-goro tanpa sangkan swara kaya mecah no jagat nganti sumundul ing kayangan Suralaya. Saya terwaras biar sorot lintangku medap pisonyo matyo ratri umrang kandaning puspito tong sang dwi jawa rombrengeng lir kumaraning yang langit kemarang tangisi bumi kelawan langit tangisi bumi lindu sinu kaping pitu ketiga dawa lemah belet begak beduk mangampak akeh tantu kang mati kapentang telomino kesatan waris satu datanantuk buku tangisi langit udan barat salamongso keluung pating palengkung tejo mangkoro koro dedet irawati gunung longsor mandiro genglasah pindo babatan paci bumi lan langit ketang-ketangepo lintang pindurino toronto lidakati pating kelawar selarataun pating celot gumbalduk ingakoso suraning kawah condro dimuko tirtolir kenebur kebur kinucak kucak gambir loy ake diwukang samyukan toko widodari anjilih kepatis ko prabawaning goro-goro geter pater ing kayangan kucak posang pramedi preso kawantaning goro-goro nyandak tirto kamandanu katetesakan sirpo dosak naliko sirping goro-goro wuh swara kang tindo guntur wonten ing ngawang-awang lir swaraning gundala sasra gundala gelap sasra sewu kaya gelap sewu muni bareng pratandha yen to iku ngurmati mijilur Kyai Semar saat majaniro tetigo kang sami gegojegan wonten ing ngoro rombo Terima kasih.
dan seneng banget atiku. Angger menintas mlebu saka ngaso ngono ki pikiranku kita kaya le seneng. Seneng ning ya susah. Senenge oleh ngaso, oleh udut. Oleh memangan susah le. Mangan kok bayar aku. Kang pegawai aku ki pegawean sing angel mongko sing jenenge ngendang kuwi. Sing jenenge ngendang kuwi dadi suwing para kanca-kanca nek nganti aku leno utawa rondo teledor aku ngendang elek. Mongko teledor lan purane gumantung kekuatane awak. Nek awake lemes arep muni nyekel kendang kaya ming gedobal gedabel. Nek lemni gedobal ngono ki apel nggon gedabel kuwi. Ning nek awake mempeng kendang aku ya mesti apik. Mongko kemempengan mau kudu nganakake berguteng. Ayo karang wong urip kudu ku mau nggon weteng ku mau kepeksa cul 150. Jane 150 wis lumayan nih jane. Apa ora mantep nang pikirmu lho yuk leku metu ya rengkak-rengkak kae. Sing eman dhuwit yo. Arep wong mangan lutis yo meneng wae. Arep wong mangan sego yo meneng wae sing dieling-eling bendol. Wis kono pokoke aku kelingan ngomah nek kaya ngene iki sing ngono. Do mangan apa kae? Mangan lan urane gumantung bapak Kilurah Semar pokoke. Mongso budha wetengku gumantung Kilurah ngono. Paton Kilurah Semar ki ora tegelane tak kira ya ora ketan kaya ngapa ya ya kisen. Ora ketan kasur-kasur. Nene dong ciloko awake tangi turu arep adus ora ana banyu wis kongakangian kae. Araup ora ana banyu kepeksa ya. Kelintingan raup nganggo wedang TKT wis kena bulane kane dusung ulon. Aku yo mikir karang yo ora nang omah. Nek nang omahe TKT-katan bojone getak-getak anake digetak-getak nang kene. Ngetak wong-wong yang udah meneng wae. Masa gak do anggota wedang teng ngene sinten. Mongko sing kulitane tak kongkon agak lemes. Tak nembang kanggo seneng-seneng. Wong kuwi nek bunga tembangane ya kudu sing bunga. Penimbangane wong bendina ming prengut wae. Mbok ya mesem.
karo Kang Gareng lan Bagong. Dek rikala aku durung bengak-bengok tembangan dek ora teko. Ning bareng aku tembangan wong loro ting jedule akur. Karang aku wis kebacut seneng karo gending. Gending sing kira-kira aku urung tau ngerti ya kudu aku nyinau. Dulanan sing aku durung tau ngerti ya kudu aku nyinau. Mula aku kurung lemu tembangan rumak beriadat galo lek nglinting kudu tak tinggal. Mergo aku kepengin nguyupi lemu dulanan. Bagong ya iya ya kepengin sinau. Aku ora kok nek kira-kira ki ora ana tukane rokok ora menyang aku. Loh, sinau latihan prek. Latihan dinggo apa? Alah, mi ngomongi pimpinan kok ngono iki. Lo tak latihan barang. Ketika ati nek kleru ya njuk cilik ngono. Baleni meneh kok dadak latihan agek ngono wis kanggo kok. Wis jajali saiki. Nek ora ngandel tes nyitok-nyitok kon nyacah nyaron. Ora ana sing ngono. Wong agek ningen nung ngono aku urus kleru kok. Gini kono ya mantep le nutuk TKT kaling-kalingan kae salon. Reko-reko kok ana salon kok kena ngaling-aling. Mau tembangane apa kemau, Truk? Mbok ya mesem. Apa? Mbok ya mesem. Wis iso urung, urung pati ae. Nek Bagong, alah wis. Kuwi tembangan kuno kuwi. Lho, senajan tembangan kuno ning mesti apik ngono lho. Tembang gending sing jaman kuno kuwi mengku teges, ngono. Mula ana tembung barang-barang sing antik kuwi malah migunani, ngono. Yen ora ngandel nyuwun prisa karo para pinter tegese dandang gula napa, Pak? Ora diterangke. Tegese gending ayun-ayun, ladrang ayun-ayun napa, Pak? Ora diterangke. Kuwi mengku karep. Tegese sinemal jata napa, Pak? Ora terangke. Kuwi mongko tembang kuno ngono. Nek tembang saiki tegese apa? Ayo apik saiki nek saiki cintaku ngono. Melarikan diri. Ya kuwi cinta bel gedes ana cinta kok melarikan diri. Nah, mula aku kandha karo kowe ning sing tembang gending jaman biyen kuwi malah ana tegese ngono. Ora mung waton gending ngono. Dijukuk nang tata gelar saiki. Gamelan sing kuno regane larang. Wis. Keris sing kuno regane larang. Ning ana sing milih orde baru. Apa? Wong wedok. Eh, jajali kowe. Wis. Nek rabi milih wong kuno. Gedes, mbokne bapak peng, ayo. Mbokne bapak kon padha karo kon pek simbah kowe. Kuwi kuna kuwi antik, waduh. Meneh nyoto iso kowe dadan nembang mbok ya mesem, Gong. Ameng muni mbok ya meseme ra iso kena ngopo. Ah coba. Kleru. Kuwi wis kleru. Lara sira mbok yo mesem rengute dae apa mbok yo guyu susah pedae apa panjaluk kudik tetep po ing janji wis kok darane aku tiru-tiru kowe engko wis iso dhewe kok mbok yo janji mbak yang mesem rengut petai apa mbak yang guyu susah petai apa panjaluk kudik aku njaluk lutis wih rameng panganan didelok wonge iki nek pareme rayu wong rak rayu panganan wih sing domongake kejaba ing panganan tok wis aku ki nek mikirke sing jenenge Bagong wih pancen susah tenan. Tembange gendinge mentah. Nek usul kudu ana.
Wis anggere nyambut gawe nane kiyaine wis jajar rasakno tur kuwi wong tuane dhewe. Bagong ki ngarani. Dadak omong makan siang. Ngarang yo keisi. Lemune ngate lambene duble ora. Wingi nek diterima makan siang lemune nyamiang. Ha wong kok ngewohake. Kuwi nare kebenerang yo, yo nyamiang yo makan siang. Kuwi kebenerang, ujian mati temenan. Sisan lem larat. Kuwi kok ngono kok dinggo genep-genep wong maune. Wong nek kemalan pangan, aja ngeyel reng, wong urip ana ngalam padang iki sing golek apa? Kuwi tak takon aku, raming pangan. Kuwi arep ndi bojo tinik-tinik ora mangan ra urung ya klintirang. Rewel temen. Ora ndi bojo nek padang mangan sehat. Wi ayo. Wong Bagong sak omong, ae saiki genten kuwi gending. Aku nek gending kalah karo kowe senat. Ning ora perlu nganake gending sing apik-apik, saiki aku njaluk dolanan sing kaya aku mau. Tegese senajan gending-gending dolanan. Oh ya. Isa tang, merak ngono. Coba tak krungu gending apa gending dolanan sing bakal tok pamerake Sambang Dalu. Yo coba tak krungu aku. Suwi kok gong malah ora sadang ting-tanting nek ora iso. Wong kene tutuan Sambang Dalu ning kono waton ning durutake nono-none nono-none nono-none. Wong iki nek ora kalap ya kok ngono kuwi ora. Amingka-mingka sing dicontoki tutuan Demung bareng karo Wilting Kendang ngono kok. Nunak nunuk ora. Ora krungu kowe mau lek ku nutuk saran, ora. Pancen aku meneng bae. Mondo, jajal saya tutukan kowe dhewe jajal iki. Ayo cepet. No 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 ni no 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 ni no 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 ni ni no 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 ni no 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 tempiling sisan ora no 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 ni no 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 ni no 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 ni ora barangan kulin aku ki gerong to ya monggo ngono kok mriki kok kulirane gerong.
Cengengesan nek tamu. Ora tau wadus. Ora kok dadi kowe kok ngerti. Omek-mekane kaosmu ki wis genah. Ora tau dikumbako ngono. Kowe la mangkelake tak celup tak kejerake kowe. Kaperloya kowe iki. Aku tadi ngepok sing ora-ora. Ora ndene kok bojone kok betah-betahe sriringan. Apa bojoku nang Sumatera ae? Betah wae tekate. Wah saiki aku isi sih nek turu. Asepape. Asi tak jajari do lunga ae. Ma. Ma, gila aku do nek ma. Kene nyaron aku kene ma. Malah ngundang ya ini cak nyaron orang genah sisan men bodoh kabeh wong kene ora kalap nembang dhewe ora ngrusu-ngrusui iki mau dolanan apa reng janjane sambang dalu ane yo dirusui bakong tadi malah elek tadi ne aja meneh ming sambang dalu mbok samber bledek dia nak gunting sambil berdek gong ngono kok sepele aku lara atiku nek dia nak kekong ngono kuwi mangkel aku lah mulane kuwi ki jur tak gambarake aja ming numpang keli ngono lho sak iso-iso kuwi kudu gawe nut murih pintre cenanangan ya kapan aku sekolah. Suwe. Aku nek kok ngene iki aku areng atas karo sing tak mong biyen aku. Aku kok dadi lolok-loke kepiye carane? Mongko biyen aku wis le momong kurangane apa tak boncengke ngarep barang. Ayo kono omong kono. Wis saiki jajal sak bagong dolanan. Sing apik iso tiru gareng apa ora. Aku nek kalah karo gareng isin aku ambakno aku wong goblok arek ngono coba saiki dolanan ning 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 nong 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 sing apik ya gong ning ning nong nong ayo sing apik sluku sluku bathok nong nong ning nong nong ning zaman tahun songolas aku tembangane zaman cilikku nek dong padang bulan yuk selonjer wong papat seluku-seluku batok kae dipamerke nang gon kongene ning apik e iso guyub aku kae ya iso nek men seluku-seluku batok coba nek kowe seluku-seluku batok golek aduwit
Terus yang dicepake menggon duit wae. Orang-orang gon duit yang dicepake reng. Seluku-seluku batok batok elai lo no. Seluku-seluku batok elai lo pak. Si Romo menyang Solo payung mocap cintik lo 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 pak. Nek obah nyeneng ake. Nek obah kok nyeneng ake. Wong nek ora kalap kok ngono. Eh, kiyaine rene yo mlayu. Ngarang Trisundi Winayang Jati Kapat Mongko Kalimocan Jolong Mongko Kalimocan Jolong Ayono Leng-lenging jagat sanyoto patupati wulanan sapi kumarang Dua mening sirup kocap goro-goro suara tanpa uno tanpa nido lamun jinar wakno senajanto katon seloko-seloko celeng inten-inten bumi. Kapendemo sak detek sak pengawisi katon mancur tit janiro ingeng bisa murwani goro-goro soho ingeng bisa mungkasi goro-goro. Mungsa juga tita mercopodo. Sejat ini senajan olo tanpa rupo iku mustikan yang titah mercobodo jalaran dikolo semono pancen jawoto ingin tinang genah hangi jawanta minungko sarono momong wijiratu tanah jawa wiwit jaman Bambang Permani nganti tumoko ing poro pandowo yento katriti wis ono sangang turunan. Yuaran kilurah noyon toko yo margo iwuh yo bujo gati yo sang yang ismoyo tatkolo mijil songko pendapi ingkarang kabulutan tindak ingoro rombo estini manah arso merpeki marang poro putro-putro prandini preso ingkeng romo anyaketi poro putro-putro bibar podo saknaliko pungun-pungun tiasiro kilurah semar kanti hanggo noraras
Ibu lek war ngatur anak-anakku. Wancine kudu tak kumpulake nyambut gawe malah padha minggat. Dadi wong tua sing kepeksa temandang gawe. Lah wong mengkon ngejogi lengo dian. Kon nglebokke manuk. Kepeksa ayo karang kuwi manukku tak lebokke dhewe. Aku kebangetan temen li podo keset lagu gumun. Ingin mongko aku kebacut, sing jenengi kelangenan kui wis. Tresnaku kepati-pati yo, karono aku hindungkap yuswane. Nek nganti manuk iku mau kesatan, banyu kentean pakan. Weh, mongso iso manggung. Ojo meneh kok nganti kesatan, banyu agek weruh wong ora manggung. Kebangetan temennya giras karang manuk alasan gitu lah. Nek orang ngeliteng kecilik pancen cok kaya ngono kuwi angel dipetheti. Ayo bocah-bocah dulu padha rasake dadi wong tua mono. Kebon-kebon padha sukut-sukute do tukul rada dipikirake nek wong tua dolan melu. Manggelake to. Kurangane apa tak ujo. Tak kon mangan apa karepe tak kon golek apa kesenengane, malah ngintil wae. Marai ribeng. Ming padha pating cenanang, wong anake Semar kok nurunake citraksi krak iso ra gini. Jane mun tak kon dadi bendarane kae lho sing dituntut Ndoro Janaka apa Ndoro Angka Wijaya apa Ndoro Irawan. Kok sing ora-ora. Beda karo kanca-kancane anggere muni diur ngono lap. Ning pancen bocah-bocah ki angel tangguhe, nek dong sregep ora kaya bocah. Nek dong keset ora kaya bocah. Saya sing jenenge gareng kae pancen. Anakku sing tuwek dhewe nangis jari ora kalah buyabar pisan. Ketingkrak-ketingkrik kaya ngono. Gugu karpe dhewe digadang-gadang karo wong tua kon dadi wong sing prawira mati ngru kebinegara aku malah dan taun ora warai petruke semono go kluang klaung ora kalap lha apa wong tua kok kon gangir dhewe wong tua kok kon nyambut gawe dhewe iki ora pancen kuwi sapa kuwi? Leto? Lote? Trole? Wonten apa, Mbah? Aja dadi atimu ya wong tuwa kok sasar syukur. Leto? Lote? Trole? Wonten apa, Mbah? Aja dadi atimu ya wong tuwa ki cok sasar susur. Amune trole kok nganti dlewer-dlewer. Aku takon kowe weruh gareng. Wau nggih sami wonten mriki nanging sampun boten wonten, Mbah. Anu le, golekno le, jaluk tulung.
golekno anakku telu Gareng Petruk Bagong Dokon Rene ya. Iya. Kowe iki ngopo? Sawek ngarit, Mbah. Alite gorene. Iki mangke kajeng kulo iki mawon, Mbah. Apik temen aritmu. Tak tukune selawe iki. Niki lek kula tumbas mon pun gangsal atus sih namung dipuntu pundut selangkung. TKT mau nganggu ngono. Mboten samaringi srana, mboten samaringi upah, Mbah, mangke kula padosaken arit niki tetep dados kadhan kula simbah mundut kiya, Mbah. Aku wong tuwa kuwasa, age aku mbluk kewe terkadang diteri. Nggih. Pak Kongkon ya? Nggih. Wah, Mbah Lurah Semar iki nek ngendika sak dek sak nyet. Perintah apa wae kudu dilakoni. Aja dadak glendang-glendang. Kowe mengko nek bisa gawe mantepe wong tuwa bisa ngerem-remi atiku, anjal apa tak nehi, ngono. Nggih. Tatuan dawa kok ora usah sepatu, sepatuku dinggo. Sepatu bal. Yo, nggih. Nggo mertamu iso cak. Ngono, perkara dilokke ana wong cinting wis. Ora dadi apa. Napa cok kulino bal-bal napa Mbah? Lah kepiye to? Aku iki ahli gerak badan. Esuk tangi turus. Mbahmu wedok tak gugah tak jak uyak-uyakan. Anak-anake tak gugah tak jak mlayu-mlayu ben sehat. Nggih, Mbah. Kono golek kono. Nggih. Lek, lek Gareng. Lek, ana apa? Saman kan mereka kali simbah. Kongen nanti, niko lenggan tengriko. Kono kok ke bir. Aku mengko tak rono ya. Bire telu seprite loro. Iya. Mbah, Kan numbasaken bir. Drun. Bir, wah, bocah-bocahane sora. Nek karo wong tuwa sak dek sak nyet mongko aku mbok dimudar. Iki dhuwitku mung 5000. Yo, wis tak sediani. Kali simbah kan gending. Kan joget, wah. Wong tuwa kok kon jogetan mangka jeng samir iki lek garing kecake, Mbah. Kula jeng arep. Yo wis kono. Tak gendingan aku. Are kloningan sing galik-galik. Kloningan iki nek sing arep kepenak iki nek wayah mene iki ya kudu nglaras pelok sing kepenak. Pelok kuwi aku njaluk pelok sing apik, pelok bem. Dilarasake pelok bem arep gending sinom parijata. Sergap tenan bareng wong tuwa cengkling gending mak jedul namung badhe nganu ngoperasi tembunge bapak niku wae. Apa ajeng kula operasi? Bapak mah tok bedel ngono apa?
tegese niku ajeng kula rusak ning kula dandani. Rusake niku bapak jeng kula cacat ning mangke kula dandani. Nggon ngendi? Niku wonten kambatan. Nula jalaku tama nang ning nang nang. Lha nyingake bapak pripun mau? Moh moh. Niku ora kelem ya wis tak mie dhewe. Niku tembung jaman biyen niku mboten sah dinggo. Ah soalé ana bir iki aku ora doyan bir. Aku mami. Ora doyan rasa dadak dombe. Rewel tem niku mboten sah dinggo. Kambatan niku ya sing apik. Sing bisa cocok kali situasi syukur bisa njunjung nusa bangsa lan njunjung marang kemajuan ing negara niku mangke dadi tepo tulodo dateng anak putu wonten Pak ora kok mami mau nek moi niku ya ora apik mangke sing jenenge imo nek mara tenan sampean ditendang kalih kang kuat. Aku mau boy mau ni ku bujuni apa buat ni kang kuat ada. Wah nak ngono saki aku tak ora muni bae tak kleru. Soalnya aku angger kambatan ni ki kelingan zaman aku isi nom. Aku biar nak isi dek isi nom rak mempeng juga. Wayang wong tu atau perak tu. Hana apa jadilan. Wah aku angger mih buarong. Lagi untuk kuki, le foto tak kena barungan itu. Buar orang katuk ambruk nangan di wong wedok. Bubar kabeh aku seneng ora jamaah aku. Ketok mongkok kae nganti aku lali karo gawean. Ora menyang Miyoga mergo aku seneng bareng. Wong jugetan teng alas niku ora. Niku petilan ning petilan jaman Panji sing jenenge jadilan niku. Nek sing jenenge barungan niku susulan kanggo regeng-regeng ngoten. Dadi senajan joget bareng nek tiba ya aja njuk milih ngendi gone mumet tiba. Ha mumet etok-etok soalé kuwi. Wong tuwa njaluk ora sembodo anake pirang-pirang. Pun gak dibacutke mangke kula kandhani senggakane sing apik yo mengko karepen dibacutke. Niku senajan tomeng tembang senggaan ning rak mengku karep Pak ngoten. Ngetan baling ulon apa sediane kelakon iku kudu sing mempeng penuwune sing mantep nalare apa sing gayuh nek ngulon ya ngulon temenan nek ngalor ya ngalor temenan. Yen pancen ngudi kepinteran yang durung pinter tetep digoleki ana ngendi sumbring kepinteran sing kudu bakal tak gayuh ngoten. Orang areng kudu eling sing peparing rumangsana nek sanane ku le urip niku duripke karo sing gawe urip ngoten sing maha kuwasa niku sak paring-paringe rina lan wengine kudu sampean isine ming matur nuwun aja ngangah-angah aja ngoyo-oyo aja nganti melik-melok ngoten sing kanthi tenagane dhewe ora ketang ngrekoso sing kanthi tos kringete dhewe ora sithik dicakne sithik
oleh okeh dicake okeh, ngoten, Pak. Ning aku biyen dhisik nom oleh sithik tak caki kabeh. Kurang. Ha soalnya wong aku ki wong ngunggurungan. Ha gudang garam kudu loro. Omben-omben kudu sing enak. Yen ngono. Mengko nek kurang aku nyegat ning dalan. Jaluk sing tak ilon. Ini sangat jengi ngangangah ngoten niku. Niku sak niki ora ketemu nalar tumindak ngoten niku. Ya wis. Gendeng iki dandane sing apik ya. Nggih, makke kula dandarane. Kuwi dibacutke. Tembang sing kari dirimu senggane kuwi mau do sing sabar aja do kesusu ngaten ana sila kepengin arep kok kepengin kaya nek urung dipasrake aja njur kesusu-susu kaya nganggo aturan ora grubyak-grubyuk kaya kok sing oman-oman sing ora-ora. Dosing sabar, aja do kesusu sawae jembar-jembar, harine lemu-lemu, no. No. Ya, Dosing sabar, aja do kesusu, Ya, mar. Wong, dikandani orang gatekake. Dibacutake sing apik ya wis senggaan ya. Sampeyan iso, Pak. Sampeyan iso. Tembang singgaan iki wau. Iye mau. Timun sigarane, ayo bangun negarane. Gini iki iso. Blarak disampirke omahe cerok nang ampir aku. Ajal nek kowe, subuh. Surungku gidirah. Anak sampean bagiane pripun? Surungku gidirang ora weruh kaya langut. Wis ado sungsate. Ra weruh dadi pikiran kuwi. Ning ora umum godhong surungku gidirang kena angin eh semplak-semplak. Gambir go glindingan. Sekarang nginang si do kaco. Njet dulet keng lawang. Boh pak ora. Wong senengane kok arep dempul lawang. Dempul ki aku dempul aku njet ora. Wah kambatan werna-werna.
dadi malah kewang lek kuwi nangkep. Gending Sinom Parijada apik agen iki iso milih gending apik. Karang wong tuwa ki nek ora gendinge jaman sing wingi-wingi ketok iki kurang matuk ngono. Kek bapakmu mung kole mung gaweke dolanan kendangane nganggo kendangan dengdut apa ora ngrusakake pantat. Kaya ngerti pantat. Pantat ku ngendi to? Iki ngerti. Ngerti nek kowe iki pantat. Ya iki pantat. Pantat kuwi tegese iki ngono. Ayo wasan. Iki iya wae. Kowe ngerti kok duduh-dudhuke. Wis saiki kowe gendinga. Angge kula tak gending. Slendro napa pelok, Pak? Eh slendro sing kira-kira ki serem. Nggih, nggih. Gagah napa alus sing alus. Nggih. Nggih mawi ladrang menapa gending? Ladrang napa gending? Ladrang ya kena, gending ya aku ya seneng. Nggih, mangke kula tak nyuwun kalih para kanca-kanca pradonga. Yaine Semar ki mulih apike gending ki sing kira-kira gagah halus ning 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 ya bapak gunjing miring katangku sen lanter kuning santap cita tiada libat orang I'm
gending apa, Dole? Gunjing miring, Pak. Hmm? Gunjing miring. Weh, apik. Apik. Ketoke ming sepele ning dirasake kuwi kepenak ana pikir. Kok dadak nganggo grubyugan niki wau go biyoke. Dua lo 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 pun gak kenanti, sampean sing kenanti. Midereng raja ya kempul. Ha kok saya kempul? Sing jenenge nganggo kempul niku ora nek kempul mingbo gemak melung, mboten. Nek midereng raja ya langut. Soyong langut kok munggah ngelik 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 jengkul mlecet jur klono lelono kok klono lelono anja jana tung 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 rentak ingin nangen ingin nangen ingin nangen ngul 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 niku ditembangi Pak supir montor mabur aku esir sing gedhe dhuwur wah apa iku supir montor Bimo aku esir karo kono supir montor Abang aku esir karo sing gambang supir montor bolong aku wesir karo sing ngegeng supir montor bengkuk aku aku wesir karo sing ngetuk supir montor ireng aku wesir nyolong tumpeng supir montor ora iso mlaku aku wesir karo Semar yo ayo yo ayo yo ayo mewaton rakno dilanana ngundang Petruk Semar jak dulanan berwili wong tuwa nek karo wah gunjing miring seneng aku gunjing miring titibane terus malang megung malang megung kok meng waton durutake gunjing miring yuk malang megung yuk arep ngejak lungor gentiri tak ponjol kowe ora diponjol iki dikapake tang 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 rene atang tang gareng anggar karo piyaine rumangsaku kok le rame wae lah kuwi blune sing siji wis ketok. Ah, sing jenenge anak iki nek ora weruh ngangeni nek weruh nyebai ngono. Mingting klaung tok ora digawe yang. Nek ora weruh aku kangen ngono, arek kewan to. Supaya weruh ya ora, weruh ya ora nek nggo aku kuwi dadi demit. Malah anake kok dadekke demit. Mbore kane kiyaine nang kowe wong tuwa wis dineng kewan. Sak uni-unine iki waton kowe meneng wae. Awit bocah kowe karo aku iki sipate dadi bocah ngono ta, anak-anake bapak. Kuwi sekelimah gunane bapak ora kena diwangsuli. Ora ketan ana atiku ora cocok ning leboke kuping tengen, toke kuping kiwa paribasane ning aja cocok pisan-pisan nganti nyenggreng karo wong tuwa. Aja disenggreng. Bapak ora kena disenggreng. Enggak, ngeri nyenggreng karo aku ngati-ati. Iso muni. Wetenge nganti plentas-plentus. Nyenggreng kok ngek-ngek-ngek. Aku ora nyenggreng rebab. Wong nek wandane kaya, "Eh, lim ngajane ajine pengen wani mah ngonek wong tuwa wandane." Ngendi ngadang? Nggih mangke kula tak ngendi.
Kelok napa, Pak? Eh, yo. Kelok. Kelok yo. Ya. Kok ngelirewe kenapa serone ora jamak? Anggepe Petruk ki budek ngono, Pak piye? Tak ninting pelok. Pelok barang ya, Tang, nggih. Pelok barang sama nek krungu wae. Apik, Kang, ya coba tak krungu wae. Bukane nganggo buka bonang kanggo kanggo tulodo semangate para kanca-kanca tandang gawe ora ana alane bebarengan gugur gunung ala becik beluput bareng kemandang kala bes kontul baris. Tua-tua kok bagus sih kok anu. Ora iso maca notase kok. Enggak gini ora. Notase ora. Laren, ngaso sithik, ngaso sithik. Ya metu yo. Teko-teko ngejak ngaso ora. Nyanyanyanya gila, sak plastik gila. Ya kok kemati temen Bagong teko kok gawak ke panganan. Nyanyanya, ini kayak garanya. Nah, apa kuih? Plastik. Di sini roti ini tak entek deh.
Ambok gelem tok cuwe lambeku aku nek mentok oleh-oleh ki roti ora seneng. Nek ora tempe buntel. Yo nang kene golek tempe buntel nang ngendi. Wah, ngeranu dateng grubyuk awak do diwasa-wasa ambok ya ngaso-ngaso. Sekarang ya wis kersane kiyaine kabeh do kon klenengan. Basake aku tak takon, amri aja nganti kesel kepi. Gentenang, gentenang dadi ya perang ngono. Upama bapak ngendang saya genti gareng nyekel kendang dadi nyetokke kaprawirane ngono. Nah, bapak isane mengegong e. Aku kon gedemong. Gunet lebih kowe-kowe. Mirang-mirangke wong ora. Iseng-iseng kena aku rasa liyane ngegong ya, druhun iki. Wong ngegong nek terkadang sok ngejar-jar-jar kleru kon demung. Gung linggis rambut. Amalah ngureng-ngureng anake lanang. Minyak wewadi. Asake kowe genti dolanan sing apik. Bapak mau ya gendingan. Ayo raketan ning nyuwun karo para kanca-kanca. Ya ini wis ngersani gending sinom parijoto aku dulanan ku kareng ning dulanan ini yang aku kan ladrangan gunjing miri tibake dulanan entah tak keguyon tuh bapak iki mau kan ngon supir motor mabur ngono kae njur petro iki mau entas wae nganggo dulanan lagune gugur gunung ngono gombal kabeh. Nek cara aku tembang iku kudu mumpuni. Sinom cara ngendi, cara ngayuda, sinom tutukan kaya Banyumasan, sinom tutukan cara Jawa Timur. Sinom sing saka Cilacap. Ana komplit ora wigah-wigih. Bagong ae bocah pinter tenan. Wis saiki genti kowe sing gending, sing apik ya, ning gending aja sak enakmu dhewe. Sing bapakne ya pinter, anake ya pinter dadi iso sumrambah ngono. Ayo coba dolanan sing apik. Rungokke, pengijuan Slendro, ya coba.
Dene iki duwe entil-entil apik. Pancen pengijuan kuwi dianjurake karo negara. Ora ngomongake sing ana papan-papan pegunungan ning senajan to kang ana ing desa madesa sekirane mau nggunakake lan kudu merlokake tumraping tetanduran kang migunani banjur di anake pengijuan. Kuwi sing jenenge dolanan ning ana intine. Ana intine. Intine kok intine. Sing ora-ora. Ya syukur gong gene kok kuwi pinter kok ora jam. Mulane karo aku aja tak anggap aku wong sepele. Senajan wong bodho ning cok ana ana intine. Ayo, sering-sering cok ana sing digunakake ngono. Pamerang nyaron dadi cacat. Tanggap aku memang sebetengan ngono apa? Ayo, ayo. Aku saura-ura yang muji karo dewa. Kowe, ayo. Ayo, Rino karo mung aku, Rino karo mung tetep dewa ro muji. Dewa ro muji. Ben dadi paling rezeki sing gedhe. Aku mono wong bodho nunut-nunut. Ayo. Orang yo arep nyinau kaya kowe ora kuat tenagaku. Aku iso mari ke pira-pira. Ayo. Anak-anak aneh. Dule, apa Pak? Kere nonggonmu padha geguyon ngelingono ya. Kowe karo aku nderek sangat di penemban Begawan Madu Bronto. Ingkang angesti topo rino kelawan mengi ono sak duning alas ngringin putih. Iya Pak. Saiki nggonmu podo geguyon tak kon leren. Ayo podo toto sewan orang ngersane sangat di penemban. Saiki